jajal kowe mau. Ngene. Nah, Lak mau kan muter toh. Oke. Srepet. Ini sret ya toh. Ya. Terus ki muter ki awakku. Srepet. Nah. Loh Kok malah nih? kok jujuk mengisor iki lho? Wong aku ki yo kadang kala ki sing gawe senengku tenanan ngono lho, Nduk. Awakmu halus sih terlalu halus sih terus lek ku ngejak ki yo ayo, Nduk. Kok malah penak karo bisik-bisik. Jadi orang krungu tanggane, Mas. Alah. Ada Mbak Aulia Pangesti coba wong ayu ngadeg kok coba kaya ngapa? Yo. Oke. Awas. Nyapa reng? Nyapa? Iki jane ngajak dansa apa ngajak gelut? Padahal wingi wis tak ajari lho Mas jenengan. Karo wong tua kok aja kok bocah yak-yakan kaya ngono. Kalau tadi itu jogetnya Salo Seli itu jogetnya itu joget yang khas Jawa Timur. Kalau ini tuh dansa modern. Dansa kayak dari Thailand itu. Ya, Ya wong tua lek kok gegekne kaya ngono kuwi. dansa-dansa kayak yang pesta di kasino anu, gitu loh. Di kasino. Oh iya. Dansa. Kayane kope-kope ngono. Lah nek pas aku ngene stret ngene terus ki mbok peluk Mas, Kok malah mbok colno ki piye? Lek wis bar ngene terus Ngene lho, seret. Seret. Ditampani seret. Ngono lho. Tapi mau piye to? Lah aku diuncalno iki mau. Piye to? Wong wedok enek Seli ceblok ora ditulungi aul, njaluk ditampani malah diuncalne. Sing peka ngono lho dadi wong lanang. Aku ki yo luwih peka tapi niki lek nadai kaya ngono kuwi mau. Wis bar ngene piye tanganmu jajale kowe mau. Ngene. Nah, Seret. Lak mau kan muter toh. Oke. Srepet. Ini sret ya toh. Ya. Terus ki muter ki awakku. Srepet. Nah. Loh Kok malah nih? kok jujuk mengisor iki lho? Lah biyen tuwek-tuwek aku gur ngono kuwi ki. Oh ya urung tau nek dhuwur-dhuwur. Walah. Oh ya. Mbak Aul, Dalam. ada permintaan dari teman-teman FMA. Iya. Sampeyan yang nembang Oke. Kena Godo. J. Kena Ini musik ya, Mbak Aul ya. Damel Kena musik. Godo Mas Riz ya. Kena kudu. Ditanjakne ya Mas Gareng nganggo Oke. kanca-kanca noman. Nggih, kagem dulur-dulur sinoman mriki. Mugi kena damel jampinipun saya. Iya. Ingkang baken ingkang sampun nderek napa niku mikir sedaya kekiranganipun beliau Pak Heru. Betul. Ayo Mas Riz, dadekke. Ayo. Ini kolaborasi sama gamelan Mas Akbar. Oh gitu, siap, oke. J. Pokoknya kesor dhuwur panggah cekel. Wes aman? Aman. Aman. Kok paranane ya, Nduk ya. Apa nih sih diwarai? Ya kok plek terus cium. Kok so cium? Piye? Nampani tok orang gak cium. Oh, tambah-tambahin. Lah iya. Ya, Ayo, Mas monggo. Riz. Astaga Indonesia. Yang ada di Taiwan Mas Akbar Oke. tadi mau disapa. Ya. Ada Mbak Ani yang dari Pacitan Oke, siap. sekarang kerja di Taiwan. Oh ya. Lujeng mirsani midhangetaken dan memantau.
Oke. Astabrata. Terima kasih Mbak Aul. Mas Gareng, sekali lagi ya. Nggih. Mbak Sri Wahyuni dan Mbak Neha Ayu Silvani jumeneng Oke, bareng. moga-moga. Yo, spotnya coba kaya ngapa? Dadeke ya. Mas, hey. Selamat malam Ayu Neha Ayu Silvani. Selamat malam Mas Akbar. Mbak Sri. Selamat malam. Iya. Lek ngene iki Mas, wong jenenge wong lanang iso blong ning ati. Didangu wong lanang iki diceluki wong lanang ki gandes luwes. Oh iya no. Ora nyinggung perasaan. Lah iya. Dadine lek wong lanang teko ko sawah, teko ko ngendi wae iki ya gandes luwes ngene iki wong lanang dadi semangat. Semangat. Mbak Neha. Jenengan wau kalih Nggih. Mbak Seli kalih Mbak Aul sanjangipun mboten cocok amargi niku kakean polah nggih. Oh iya. Lah sakniki jenengan kersanipun kalih kula ngeten iki napa pripun? Mas Akbar. Dalem. Aku kadang kala ngene iki ya seneng, Heeh. kadang kala ya ora. Kok iso ora lho? Senengku aku lek dipirsani dulur-dulur kene. Heeh. Ora senengku siji. Ngapa? Engko lek wayah bayi kaya ya ayo. Kang Mas. Nah iki lho. Ya apa wong ayu? Kemang jarene ku golek sing kalem, golek sing luwes, aku ya luwes lho, Mas. Ojo, iki bojoku. Iki bojoku. Bojoku. Modelnya kayak modelnya kayak cilik tak rebutan boneka. Mas.
Apa? Mosok nek kene iki yoga ra ketang siji lho ra nek seneng karo kuwi to. Lah nyapa lho? Lho wong aku gererekan. Ya lek ganteng ngono malah aku gererekan kaya. Yo menghargai mengapresiasi kamu to itu. Iki sinden alusan Mas, iki soloan. Mas soloan. Nggih. Kula niki mamae Timi niki sinden solo. Solo. Lek Mbak Neha mane Mbak. Lho wi malah saya alus neh, saya kulon neh wi malah. Endi ndi? Banten apa ndi ya? Endi ya? Kulone ndi ya? Dari saya kulon saya alus di Banten apa tidak? Lek iki ketok iki ora halus iki Mas. Di apa? Iki kumat ketok. Wong Mas Garing ora peneran karo wedoke. Njaluk wong wedok piye angel ha? Angel Sri. Lah nggih ta. Sajenipun jenengan niku pados ingkang pripun? Yo ngaku ki yo kadang kula ki sing gawe senengku tenanan ngono lho, Nduk. Awakmu halus sih terlalu halus sih terus lekku ngejak ki yo ayo Nduk. Ngomong kok malah penak karo bisik-bisik. Dadi ora krungu tanggane, Mas. Alah bisik-bisik lek dibisiki sing ngiri-ngiri ki yo pekane yo suwe. Mbak Sri, Mbak Neha. Iki minangkane pamundhut saka Mas Rudiawan Sarjana Hukum Babin Kaptimnas. Ya. Nggo penutup ya, balikke podang kuning. Ya. Langsung ngirama sragen. Ya, nggo penutup. Nggo tembang liyane sampune gara-gara Mas Gareng. Nggih dawuh Mas, Siap, oke.